Alamu nonton ya kaya wong angon wedhus kok. Lah ya piye sing bener piye? Aku akur ngene iki. Ya, mulane gelem. Mulane gelem ben ora tak dadekne wedhus. Lah ya ngene iki lho. Lah wong jenengan wis dicekel ora iso kok. Iki agek lunyu. Minten tresno kok. Pokoke nyemprot bola bali seminten tetep tenang. Eneng ora ono ya Subroto terus gelem ngono. Ora ono. Piye jane atimu, piye jane atimu? Atiku rumangsa kewengku. Waduh. Kewengku sebab apa? Mergo jane tresno ning dipenggak karo Kanjeng Rama Suseno. Kok mboten sang gagas Rama. Oh, benake to, Mbak, iki lho. Ayo. Benak no. Ayo, ayo. Nak aku tak benak ke nak aku. Lah aku ya iya kok. Wong dikon kok. Ya ki arane. Ya wis, tak tenaga dalem kadado wae ya. Iki kudu ditemok, ora ditemok ora iso. Wah, oke. Wis. Thank you.
Sasongko kumenyar Om
mangrenggo rumeng puri manggen tanpa siring ing. Kang memamas mas muruping langit awik no mas tu promo sidem awik no mas tu silat meningwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinawung langam lopes tu mas tetantun lambang budo jinan tur tutur katilo tulot tulat melap ting paradio minur sitong upomo pramnis koro karono giutum yang jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketukap pasar aning gubito tanpun renggeng merambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebian dumadining wayang purwo purakan ikundoni narik lututing boso dumeng unung musuh rosuhan naraso yokaraos mulat jari rohang rosowani meruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nakup caing carita lho benci wis gemlar jroning pakliran ya iku sejatin hamliksani pagelaran linggit purwa surya candra darum yang kartika pinurba kodrating kawasa salira trihang idri bawana pola tekeng dusina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad ketukulan tangkar itu mangkar kaya sini rambun kaya jawa pating ngerembia dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawang senari sanggwang rawi hingga ngasamer bawani jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging hangrani kurabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggwang arko katus meblak kenan kiri ngabangis mujenar kabar bawah senari sanggiwang basonto tanam tu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuin gunung-gunung melan gendanu kasir yang prabancono lenggat-lenggut nganti kaya gunung makutomego tanwa tafis dangusa angkal udasi denra sangupaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane sawenehana pirembagan samarwange sang pangarko saya dangu saya inggil katos nar jagat pos katon melok dening kiblat papat lur kidul wetan kulon sunar jagat kang samerbit yudo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing kemadani kekuwunging praja ing atas angin ya praja ing nganjuk Pranata wis kondang negari ngempanjang bunjung pasir pawukir loh jinawi kemah Ripah Karta Tata Turaharjo ngupaya garis satus tanang tukali sewu tanjang ketiga krono wis kondang negari ngatas angin dumadi saking pulau-pulau bebanjaran singasapan tuh ya benawit nampi umbak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokro wolo wane-wane cakri ing wisik
sawene kineping jurang corong kinepung gua sirum kinaryo susuing peksilawet miang sara sadoetan ku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesara saling diri ingon ngerejo kuyo piti ben sang-sang rembuko lamun sang aglah emangunan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang labu tepi saking tindak dulu dunia cuti samyo sayek saya kokap tia karyo luring nuso bongso tuh negari ngata sangit Wonogo mimbangi gunung anggung ireng somrek lestari runtumurun trah tumerah sadya dadi rega-regane lingkungan langkung-langkung namung to tinaliti jalma samar-samar ing sanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wada winada anana mung samajene matan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ning jejiban ing pripun ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging dirasake negari ngatasane lakusuma lagi nganjik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé tur taduh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ngasta pisaraning adil praja ing ngatasangin menika to warnane Nalindra Muda Tumaruna ingkang jejuluk Sanata Prabu Ataswara bagus citrane branyak pasemone receh pangandikane angudanase pengawak menjangan ketawang dasar kasinungan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung risat juga lenggah madaning dampar ora montra-montra sipating ubathara Jaya Sanggiwang Bathara Wisnu Angejawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan Bapak Anggenggeng Pasebaning Para Wadyabala Para Kawula Mbekambir Blabar Yayah Samudra Datanpa Tepi Miwadhaten kantun sangganing para anungan tungguling praja ing atas angin Bupati, Penewu, Lurah, Jajar, Magangan Sadaya, Pepak, Ander, Madaling Datulio, Negari Ngatas Angin Datan Kantun Ingin sampun kepareng Mangar Somor Saning Sang Sri Naranata Menikoto Warnani Sang Indio Mantri Mokopan Saning Projo Awujud Raseksa Sak Perboto Siwi Gedini Candraning Sang Rekono Pati Nitro Kaya Baskoro Kembar Grono Mungal Kaya Candi Ing Perahu tutuk mengo kaya lawanging guwa yen segu kaya gluduk yen petak kaya gelap ngamper erik mo ingkang tuwa sak randunging harga nganti kaya tarulata ingkang tukul wonten ing harga kekasih Rekena Patih Kunjara Yaksa nadyan wujud diyu parandene awasis ngenyo Mranata tata rakiting kawula sapraja ing atas angin Mula dadal muka lamun tansah cinaket dening lenggahing Sang Sri Naranata. Lenggahing Sang Nata Prabu Ataswara. Daranate genggang sarikma kelawan abdi kinasih ing atas angin. Nenggih kilurah Tejo Mantri, ya kilurah Togok, ya Catu Guru. Datan kantun ing rayi nenggih kilurah Bilung. Nadan wujuding para kawan. Parandene cinaket dening lenggahing Sri Naranata. Pranyung nyawa seturuk dar gempalaning jagat miwah legiasi ning kawontenan mula dadal muka lamun tantus kinarya paran para paran pitakonaning Sang Nata Prabu Ataswara ing jawi andher mlebar sangganing para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala laben kadhamara sebo ing alun-alun hamblidak gendera rontek umbul-umbul kiketreh angen danu yayai montoi mong selabu payung megar pilih jamur barat para diring mangke didem tanoneng samanya bowo dadak sakleng mangke kamis tinggal bendi munyo mangungkung kacino beli Sanata Arsa Medhar pangandikan dadi kumangun ujiling pangandikan Sanata Prabu Ataswara ing diring kababaring lisan
Tuhan sembah niring ulun kapurku risang ngorepeng rat. Sasongko wayahnya lagi lumayan
puri. Yektiono Sirmandoyo Mandoyo Sekaring Keswo Kapitaning Surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira sang sekaring nalendra lela lela risang sekaring nalendra sukmeng nala rum sedya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madhepya Tepyo Sang Nata ngandika jagat mangis tunggoro wayah betul jagat orang menggoto disik mati mati kunjoro yakso nunamit pasang kaliman tapi tina bina ingilo duni dumawain tawang tuang wonten timbalan ing adawu menopo gusti kula ingkang sinuwun ing atas angin miji dating abdi ing kepatian gurawalan panampin ibun ing abdi ing kepatian ngibaratipun wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah nanging sareng wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan sinuwun wanter pangandika paduka ingkang kula tampi kepareng wamiji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan kula nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna mastuti sabdo paduka gusti kula ingkang sinuwun ing atas angin patih kunjara yaksa wonten timbalan kadiparan anggone ringsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun marang tata-tata rakiting negara ing atas angin mara diage matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ning karempit menawi paduka amiji dhateng bisuwanipun ing ngabdi saha paring dawuh babagan tata rakiting praja sinuwun sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek seko kapti akare lungguhing nusa bangsa tuwi negari ing ngatas angin medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kunca paduka gusti kula ingkang sinuwun he abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna kula non inggih gawe bombong penggalingsun ora liwat pakaraning utama tindakno selawase
kawula nuwun ngestaken dawuh. Prayogakno nggon mengadhep ngarsaning sun pate. Sampun boten kirang prayogi wisawanipun ing abdi kepatihan. Namung dening lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Ataswara. Ndak tampa tiba sepadha-padha. Ora liwat pangestuning sun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Prayoga nunggu dorong adep ngarsaning sun. Sampun boten kirang prayogi pisuanipun ing abdi kepatihan. Togok wonten dawuh sinipun. Rada adoh nggon musuhan ana ing negara ngatas angin kene. Netepi kula menika namung jejeripun abdi mangke kinten kula menika cemongol-congol. Golek pendhok supaya ketok papan kula wonten wingking sinipun. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa ora liwat pangestu ku tampan ana tokok kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Apa dene sira mbilung prayogakno nggon mulungguh? Nun inggih ngesnaken dawuh Gusti. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Yo, mbilung ndak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Pati wonten timbalan mesti wae agawe kaget dene dina samengko iki manjenengan ingsun nglumpukake sanggaring para wadyabala nayaka punggawa ing atas angin ora liya kejaba mung nggonku bakal mbabarake wigati ning pasewakan kejaba saka kuwi isih katon rengo pasuryaning patih nggone sowan ngabiyantara ning ngarsane ingsun mekaten sinuwun kagiat sotaning manah. Mboten kanthi kanyono-nyono dinten sak mangke kula katimbalan sowan. Kathah tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang abdi kepatihan. Menapa ingkang abdi nandhang kalepatan, upami kula nandhang lepat dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menapa ingkang abdi badhe pinaringan ganjaran, upami ya paduka badhe paring ganjaran dhateng abdi kepatihan. Lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken? Malah sak mangke gandeng sampun wonten miyosing pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Mugi parang nggali paduka hamba baraken wigati ning pasewakan. Madyaning datul ya negari ngatas angin mriki diwaji semban kula. Patih Kunjara Yaksa wonten timbalan. Ingkang sepisan panjenengan ingsun bakal ngrembug babakan tata kaprajan. Mekaten sinuwun. Ingsun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yen to kabeh mau ndak lakoni jen tanpa ruwang tegese nalindra ing atas angin minangka dadi pengayomaning para kawula, minangka dadi pamomonging para kawula sak negara ing atas angin tangeh. Negara bisa katon ayem tentrem kaya kahanan ingkang ndak sumurupi titik kelungguhan samengko iki. Mekaten sinuwun. Kunjara Yaksa wonten timbalan. Ila-ila jaring para kina padha nyebutake yen to negara katon sentosa mono yen to telu-telune mau manunggal dadi siji. Inggih. Babakan menapa kemawon? Siji ratu, loro nayaka, telu kawula. Yen ratune wis nindakake darmaning ratu ingkang becik, mongko kagungan nayaka ingkang minangka dadi lidah sinambunging nalindra. Ora nate nginggokake marang dawuhing ratu, sayekti kawula ugi bakal katon tentrem, ayem lan rukun. Semono ingkang kedadian ana ing negara ing atas angin. Jenenge ingsun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sira Patih Kunjara Yaksa. Wus nindakake marang dawuhing nata ing atas angin ya kuwi Prabu Ataswara. Kanthi tewajuh netepi kewajiban minangka dadi darmaning wong kang nomor loro ana ing negara ing atas angin kene. Inggih sinuwun. Upami wonten lepat kula mugi keparenga paduka anyendu saha andukanono dhateng abdi kepatihan. Kirang menapa kemawon monggo kula aturi paring dawuh. Sak mangke menawi wonten panyacat saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun menika dados pamecut tumrapipun ing abdi kepatihan. Anggenipun badhe andandosi dhateng menapa ingkang kapenggalih lepat saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Patih Kunjara Yaksa ya. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene nganti titik lungguhan samengko iki
jeneng ingsun Bombong, jeneng ingsun Marem, lan jeneng ingsun Seneng. Kelawan napa kang dadi pakaryan sira pate Kunjara Yaksa ingkang wis mbok tindakake kanthi tewaju. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ingkang sak pengarepe ndak jaluk saya luwih becik lan saya luwih apik ingkang mengkono bakalan junjung derajating nata ing atasaning Prabu Atasoro. Pangestu paduka mugia sedaya saged hanjalari kuncaraning nalindring atasaning ingkang pranyata menika dados pengayoman kula saha panggesangan kula wonten negaring atasaning mriki Gusti. Kateh Kunjara Yaksa ya inggih dening ngangka loro. Sayektine panjenengan ingsun bakal ngrembug kelawan kanalindraning nata ing atas angin ya kuwi Prabu Atasoro. Babakan menapa sinuwun? Duh nyono cerak nyono padha mestani. Ing atase panjenengan ingsun kuwi wis dadi nalindra, nanging durung mengku sewijining garwa. Ing minangka dadi prameswari praja ing atas angin. Akeh ing padha mestani nadyan ratu ing atas angin Prabu Atasoro kae ratu Digdaya. Sekti kalintang jayaning perang. Nanging jebul Nalindra wong lanang ingkang ora wani rabi ketitik wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ewadene durung ana prameswari ing ngajajari lenggahing Sanata Prabu Atasoro ya panjenengan ingsun mula kang saka kuwi wate dina samengko nggon ingsun nganakake parpatan agungane negara ing ngatasangin iki mung bakal ngrembug perkara prameswari kang bakalan jajari lenggahing ingsun ana ing negara ing ngatasangin. Menika kula mathuk tuwin kula gathuk miwah kula cocok kalian pemanggih paduka Dewaji ganeping Nalindra menika menawi sampun jajar wonten prameswari tegesipun wonten satunggiling garwa ingkang ngajajari lenggah paduka kula nuwun sewu mboten perkawis menika wujudipun garwa leladi dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging kula nuwun sewu jejering prameswari menika ugi saged dipun sebat tetiyang ingkang saged angembat kendu kencenging praja tuwin angembat dhateng perkawis negari wontenipun satunggiling prameswari sak mangke saged angentreng-entrengi dhateng penggali paduka anggenipun ngasta bawat perintah negari ing ngatas angin menika sinuwun pancen bener kaya mengkono mula wektu dina iki wis tak tetepake yen to panjenengan ingsun bakal tetaren kelawan sira pate Kunjara Yaksa apa dene abdiku ingkang dak caketake ya kuwi tega kelawan bilum munggo penemuku nggonku bakal mengku garwa iki mengko menawi telu mekaten keparang paduka lho namung kantun lan dederek timbalan moro maju toko aku bakal sarembuk lawan sira nuninggih ngestaken dawuh nyuwun pangapunten lamit lu sinuwun iya wis dak keparangake toko toko wonten timbalan mesti wae ora bakal panjenengan ingsun ngambali apa ingkang wis dak aturake lawan mati inggih nggon ingsun kepengin mengku garwa minangka dadi prameswari negara ing atas angin kene toko miturut penemumu piye? Kono kawan satu guru. Lah nek miturut pemanggih kula sae mawon. Wong nyatane sing jeneng ratu niku pancen kudu nyanding prameswari. Wonten ing nyebataken Nalindra menika garwanipun dipun parangaken mboten namung setunggal, kali tiga sumangga. Nanging ewadene ingkang kasanding minangka prameswari namung setunggal. Sanesipun minangka garwa selir. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Atas Woro menika satunggiling Nalindra Muda. Kula nuwun sewu. Dasare Ratu Nom mongko sugih bondo sugih bandu sampeyan dadi Nalindra. Kula nuwun sewu. Nek mengarep garwa wanita kemawon wong wedok pundi ditari dadi garwa panjenengan nek ora gelem kula tak weruh wonge.
mergo napa-napa bakal kecukupan. Bila Gusti kula kantun milih kemawon, sinten ing minangka dados wonten penggalih, sinten ingkang sampun lenggah wonten ing penggalih paduka. Inggih menika Anandur raos tresna wonten ing penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun sak mangke dipun turuti kemawon. Mergi menapa? Nadyan to kesengsem ning nek ora ana raos tresna menika ya ora apik kedadeane. Semono uga tresna niku nek dipeksa ya ora apik kedadeane. Mula nek ajeng garwa swijining wanita menika nuwun sewu, atine ditari dhisik cocok menapa mboten, tresna menapa mboten. Nek tumpi tulut kura kaya ngoten. Togo wonten timbalan. Setemene ora ana ingkang kudu ndak kanthi supaya ngembat kelawan pangandikaning ingsun perkawis menapa calon garwaku kok. Nuwun sewu, menapa sampun wonten wanita ingkang dados lenging penggalih paduka? Wis ana. Wis ana mung aku durung ngaturake sarta durung ngandhakake kelawan kowe togok. Lah, nek pun wonten mbok kantun dilamar kemawon. Sampeyan iku nalindra. Gayo napa-napa kasembadan. Putri pundi, putranipun Nalindra pundi, nek putra Brahmana, Brahmana saking pundi, nek wong wadon lumrah ewadene saged dados sarana sampeyan menika nggadahi raos tresna, upamane ming putri-putri kawula cilik saking dusun pundi, saking desa pundi, awi kula dherekke dilamar mawon tumuntun dipun sengkaken ngaluhur dados prameswari wonten negari ngatasangin. Toga wonten dawuh. Saka rumangsaku yen aku kuwi Nalindra nom, mongko aku kuwi bagus. Nggih. Tur dasare aku kuwi kedunungan Brana Picis, kesugihan seprapat jagat kuwi darpe ing Prabu Ataswara. Mula aku ora bakal nggayuh wong wadon, wong loro saudon telu saurupan. Saura-urane sing pantes dadi garwaku kuwi upama ta klakon dikeparengake ya ora mung wong wadon sak anane. Nanging ya kuwi widodari. Piye, Lum? Ayo dikandhani. Ora usah dadak werna-werna. Nuwun sewu. Nuwun pangapunten lho. Sampeyan menika titah. Panjenengan menika jalma lumrah. Sing jeneng jalma lumrah menika nuwun sewu. Sampun dipun kudrataken, sampun pinesti nggadahi jodho piyambak-piyambak. Nek menungso ya karo menungso. Aja menungso kok nggayu widodari. Lho nuwun sewu, niki nek upama widodarine purun mang pundhut garwa, ning nek dewa sing nguasani widodari niku mboten ngeparengake mengko ndak dadi perkara. Mengko ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Merga pun dijodhokke dhewe-dhewe sinuwun. Nalindra menika kalian putri, nek pendhita menika kalian Endang. Nek dewa menika kalian widodari. Mboten pareng menawi jal jejering jalma menungsa lumrah kok nggayu widodari menika mboten kepareng. Kula nuwun sewu, upami wonten setunggiling titah ingkang saged garwa widodari, titah menika nakautate damel sae wonten ing kayangan, tuwin mbelani kawontenan ing kayangan, damel sae kalian para dewa. Utawi mbelani para Jawata tumuntun lajeng dipun paringi triman widodari amenika nembe kelampahan. Mboten kok ujug-ujug anggere titah kepengin gayuh widodari, titah pengin gayuh widodari, atene kentekan kayangan. Lah iya. Terus kayangan mboten nonton widodari, ya terus pripun? Teneh mamring sepi. Niku lho. Sabek kabeh niku pun dijodhokke dewi-dewi. Nuwun sewu. Saniki kula tak nuwun mriksa, nek upama widodari sampeyan niku pengin diawal widodari, janjane sapa sing ajeng digayuh? Lho, kowe kok dadak takon? Lho, kula apal kali widodari kayangan. Kula niku apal. Kowe kok iso apal? Ah, sampeyan tak dereng ngerti to. Nek kula blakani sampeyan empun kaget, kula niku janjane tilas dewa. Lho, kowe kuwi tilas dewa to, kok? Nggih. Mboten ming dewa-dewanan. Kula niku nek diitung derajate kalih nalindraning dewa we tuwa kula, merga kula kakangne Bathara Guru. Niki Bathara Dosen. Lho. Bathara Dosen dengkul murah. Kakangne tegese luwih tuwa.
luwih tuwa saka Bathara Guru. Nggih, mula kula tau mapan teng kahyangan, kula apal widodari-widodari teng kahyangan sing ajeng manggayuh sinten. Niku kula mengke tak matur sing nguasani sapa, terus wis dadi bojone sapa. Nek isih legan nggih monggo ajeng digayuh. Ning kudu anut karo kodrat lan pesti tegese nek digayuh mboten dikeparengake ya nrimo, aja terus ngamuk teng kahyangan mengko ndak salah kedaden. Togo wonten dawuh. Yen aku kandha karo kowe apa kowe ora kaget? Lah nek sampeyan bloko kula mboten ajeng kaget. Upama tak kandhake iki mengko apa ora dadi rasane para kawula? Mboten mawon, wong nyatane niku dadi gegayuhan sampeyan kok. Pun mangendikake. Sapa sing ajeng manggayuh? Togo wonten dawuh. Aku kuwi tau tate nyumpena kok. Ngimpi. Yo. Monggo jroning masumenan mau, aku diladeni suwijining widodari. Nalika semana widodari ngladeni kelawan aku mau, malah wis ndak tanting, bakal ndak wengku garwa. Minangka prameswari negara ing atas angin, widodari mau gelem. Tumuli aku pepondongan karon sih lawan widodari mau. Togo kowe tak kandhani yo. Rasane nadyan ana ing jroning pangimpen, nanging kaya nglakoni tenanan. Biyo-biyo. Katresnanku wis tak kasokake marang widodari mau. Semono uga widodari mau Gus Prasetyo sebaya mukti sebaya mati karo aku. Mula tekan sprene satemene aku ora bisa lali kelawan citraning widodari ingkang pasrah pati urip marang Prabu Atasoro. Lho. Sapa ya, Lung? Ning widodari asli. Iya, milung tenan. Mergo saniki niki akeh wong sing biasa ning aku widodari niku pirang-pirang. Asli ta niku tenan. Nek panjen saestu namine sinten? Perkara jeneng mengko tak kabari. Ning nek kira-kira aku kuwi nuruti karo karepku iki piye, Gok? Wah. Ya nuwun sewu. Impen niku janjane ming kembange wong turu. Mengko gek-gek sampeyan bar ndelok film. Terus ketonto ngimpi diladeni widodari mengko sadurunge bobok ndelok film ha sampeyan niku. Ampun terus gampang percaya karo impen. Impene wanci napa? Impenku wanci esuk. Tengah 7 esuk. Ora. Jam 2 esuk nganti tekan jam 4 esuk. Niku tegese impen puspa tajem utawa kadurudase, impen sing ajeng enten nyatane. Nuwun sewu. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Mengke kula jlentrehke widodari niku papane teng pundi, sing nguasani sapa? Kula tak matur karo sampeyan. Nek pancen durung winengku dening dewa monggo. Nek wis winengku dhewe dewa, luwun sewu diwurungke mawon. Mengke ndak dadi perkara. Togo wonten dawuh. Ngerti ya? Sing wis tau ngladeni aku jroning impen sarta wis mlebu jroning pasumenanku, wis sebaya mukti sebaya mati kelawan aku. Nandukake rasa tresna kelawan Prabu Atasoro. Tan ora liya kejaba amung dewaning boga. Ya aku kuwi Bathari Sri, Gok. Kagiat risang kapirangu rinanggo kinembet kampit ong dosang reknaning bawana ya si tukang palang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang nasing tias ing ong kaget ati kula. Lho kok kowe kaget ana apa? Mergo sampeyan sareng ngendika nek sing dadi lenging penggali sampeyan sing pun nandukake rasa tresna karo sampeyan nadyan nembe wonten ing salebeting pasumenan menika widodari kenami pun Bathari Sri Gusti menawi ndaratur kula dipun wurungaken kemawon mergo nek sampeyan bacut niki bakale kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mergo Bathari Sri menika nembe dipun padosi kakungipun. Lho sapa? Sony Jos. Kok Sony Jos? Lah kae lagune Nang Bali ya Sri.
ora sembrono tolong ki jeder pisan lho. Ya men. Bathari Sri kok Sony Jos. Udu lagu to? Udu, lagu apa ora? Lho, Bathari Sri ki apa ning Mengku kok wonten. Sing Mengku sapa? Niku sejatine sadurunge dipisahke karo kewajibaning dewi-dewi. Bathari Sri menika nuwun sewu kagunganipun Bathara Wisnu. Lho. Kagungane pukulan Sang Hyang Bathara Wisnu. Nggih. Ning saploe dipisahke netepi kewajibane dewi-dewi Bathari Sri dadi dewaning buga. Mula sinten mawon papan pundi mawon sing ketunggon Bathari Sri. Niku papane bakal dadi reja, makane bakal dadi makmur. Napa sing ditandur bakal tukul ngrembaka woh-wohane. Niku dewaning buga. Nek sampeyan ajeng garwa Bathari Sri kula nuwun sewu kula upamake cecak nguntal cagak cebol gayo wulan muta ngitung lintang tangge kelakone cepak wurunge. Oh syukur mangke nek nganti kadenangan sing kawogan inggih menika Bathara Wisnu menika mangke malah ngrekoso sampeyan. Kula ing ndara tur kula dinten sak mangke dipun wurungaken nggih mawon. Tur sampeyan le ajeng goleki Bathari Sri nggih dereng kantenan saged kasembadan. Amargi Bathari Sri menika mboten saged dipun ngertosi wonten pundi papan dunungipun. Sampeyan bingung lihat jenggoleki ming nuruti rata rasa tresna kalian Bathari Sri wekasan pupus pepuntoning tekad sampeyan ora kelakon mangke malah nglukru dayani sarta merbawani ngangen sampeyan minangka dados nalindra wonten negari ngatas angin menika tumpang sunggene netepi kewajiban minangka nalindra wekasan sing ngrasake mboten sampeyan tok ning para kawula sak negari ngatas angin ingkang sami ngraosaken krana sampeyan kapedhotan rasa tresna tumuli nglokro lajeng sak mangke negari ngatas angin ugi dados negari ingkang mboten kanten-kantenan krana nalindranipun sampun mboten gatosaken dhateng para kawulanipun mila menawi daratur kula cekap semanten kemawon sampun ngantos panjenengan nuruti dhateng pepinginan ingkang saknyatanipun menika mangke namung badhe anjurung dhateng kesengsaranipun paduka Gusti kula Prabu Atiswara togok wonten dawuh tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi nggih tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi wong sing wis kepanduk rasa tresna kuwi adate sok nganti nekat ngiklasake karo pati uripe dhewe mung mergo ora kasembadan gone kepengin tresnani sewijining wanita nggih contone wis akeh kok wong sing ora kelakon tresnani sewijining wanita wekasan ngiklasake pati uripe sarana nganyo tuwa ngelalu ngendhat tali murda trima koncatan nyawa yen to ora kelakon kelawan penjangkane kuwi wis akeh contone nggih kaya tagak niki kuwi mboyo wis tolong ora usah dibuka wernane ada geki mung karo bakul ku waci kok ketenan ra pati-pati ra mbok wis mbok wis silen sudah ngapain sih ada kowe iki jebul mlidike ra jam-jam menang-menang lho glenas glenes glenas glas les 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 ya ben. Ora. Nganggo dipikir ora sawaten. Kaya tagak niki. Tenan gak tagak? Hmm. Ayo jamu nanti tak dol tapi Jan. Ora yo. Tak dol wae tak nggo jajake mesti. Jajake wong wedok nganti dol-dolan apa-apa. Ayo saking gedene tresnaku. Loh, tresna ki kena ning rasane dadak anggo dol-dolan kaya ngono kuwi ora konjol. Apa anane nek kowe iki wong sekeng wong ora duwe ya ngaku wong sekeng wong ora duwe ora wong ora duwe kok ketok duwe men ditresnani. Engko tresnane kuwi terus lambarane bondo, ngono. Hmm, kaya kowe ora kapusan. Kowe wis ya kapusan kok. Nek ra wis tak niati. Kuwi tak nggo nyoba nodi sepira to gedhe ning tresnane. Ana ming semono wae kecil aku. Golek meneh to. Ayo. Iki do omongan apa iki? Niki kula nyontokke nuwun sewu, tresna sing salah dalan niku kaya ngonten niku.
Tresno niku ati kalih hati. Dewi Sri uga wis nandukake rasa tresno karo aku ning rak nembe wonten impen. Nggih to? Mboten niku mboten urip nyata, tegese amung wonten pengangen-angen ingkang kegawa wonten nendra. Niku jenenge impen. Kacakra bawa dipun nonceki tumuli lajeng dipun pestekaken nek Bathari Sri tresno karo sampeyan, mongko nyatane niku kabeh ming manggon wonten ing angen-angen. Durung karuan Bathari Sri tresno karo sampeyan. Mula tresno nek durung keplok tangan loro niku ampun dioyak. Ampun dioyak mengko ndak malah ngrekoso. Sampeyan wis keplok ning nek Bathari Sri dereng keplok niku padha karo niku disebut tresno sepihak. Sesisih. Tresno sesisih ya, Gek. Ning aku kok nek aku tetep nekat. Mbok ben sesisih mbok ben. Ora sijine suwe-suwe marah dhewe. Abur awel. Men, sesisih merantek kok aku iki. So nganggo dengkul barang ngantian. Lah iya. Niku tresno sesisih niku mboten apik. Sampeyan saniki nek miturut kula bidipadosi mawon Bathari Sri teng pundi? Sampeyan ngendikake tresno sampeyan. Nek Bathari Sri mboten nampa nggih pun mboten sah diteruske. Nek Bathari Sri nampa, lah niku tegese keplok wis tangan loro mingkali golek dina sing prayoga kepiyakan lenggah dadi prameswari teng negari ngatas angin. Togo nonton dawuh. Setemene aku wis ngerti lenggahing Bathari Sri. Lho, sampeyan malah pun ngertos wis. Bathari Sri dina samengko lenggah. Ana ing pertapan pring Cendani. Pertapan pring Cendani niku rak pertapane ingkang Rama. Niku rak papan pelenggane ingkang Rama Begawan Gembung tanpa sirah. Niki malah saya angel nek nganti sampeyan kon kadenengan ingkang Rama nresnani Bathari Sri Kang Rama duka karo sampeyan napa mboten malah mboten kanten-kantenan lampahipun. Ya kuwi ingkang tak penggalih. Nek nganti kang Kanjeng Rama Penemban Gembung tanpa sirah ngerti yen aku tresno karo Bathari Sri. Apa ora malah didukani dening Kanjeng Rama ning gandeng tresnaku luwih gedhe tinimbangane. Apa wae ingkang gumlarana ing jagat iki, Guk? Paribasane tresnaku kuwi luwih gedhe tinimbang jagat. Mula najan aku didukani dening Kanjeng Rama, aku ora bakal wedi, aku ora bakal mundur. Ana lega rasane nganti ku ora gandeng karo nastaning Bathari Sri tak lenggahake jajar ana ing negara ing atas angin kene, Guk. Kula nggih sampun. Nah wis kaya ngoten niku teges wis ora kena dilekake. Nggih pun monggo. Arek iki abot wong tresna iki angen-angen aga kowe iki ora. Sing jeneng wong tresna iki ora padha, ngono lho, ora kaya wong kepengin apa, wong kepengin panganan kowe disemayani rong dina telung dina kena. Nek sing jeneng wong tresna iki ora iso disemayani, hari ini harus ketemu ya hari ini bagaimana istilahnya. Mbok basa Jawa wae. Dina iki piye carane supaya ketemu ngono kuwi nek wong tresna. Nggih ta disuwun. Iya, Milu. Ah, kandhani kok. Wis men nengke wae ora apa-apa wis ben. Bejo cilaka bunga susah men ditanggung dhewe kowe karo aku iki batur pangembating catur nek iso elek-elek. Nek ora iso ya wis ora kena dielekke ya wis monggo. Awak dhewe wis ora kainan. Lah iya. Lah terus kersa sampeyan? Aku arep atur nawala kan karo Kanjeng Rama Penemban. Nggih. Isi ning nawala yen dikeparengake aku arep nembung Bathari Sri tak boyong marang negara ing atas angin. Nek ingkang Rama mboten maringaken yen nawala mau ditampa kanthi becik tegese isih tak anggap wong tuaku nang yen pancen Kanjeng Rama ora ngeparengake karo karepane anak endi dununge anak polah bapa keprada. Wis ora pantes aku ngajeni karo wong tuaku. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung, Gok. Wah, Jan wis. Jan. Kaya-kaya ngono ya kekuatane, lho. Wah, iya. Wis ora jeneng mokal didelikke wis angel banget, Pak. Engko nek delikke iki dianggep wong sing elek-elek iki mau kuwi wong sengit, mong ora seneng. Kowe ya bola-bali tak ngono sing ngono iki tak elekke ya angel banget. Heeh. Kowe nek tak elekke, Gok, rasah, Gok, malah kowe semaur. Kowe mung padune are seneng ta? Angel kok mengkono iki dheleke wis angel. Lah iya ya wis penengke wae. Wis rasane dadak di kepiyek-kepiyeke. Lah iya.
Pate, wonten timbalan. Moro panjo tak kanteni nawala aturna bapa penemban gembung tan rosira. Niki ngestaken dawuh sinuwun. Jeng rumah penemban gembung tanpa sirah inggih sawise ditampa tumuli diwaos dening Kanjeng Rama kowe aja enggal-enggal lunga inggih nyadonga timbalan ing Kanjeng Rama penemban yen pancen wanter ngendikane Kanjeng Rama penemban maringake Bathari Sri ngemapan ana ing pertapan pring cendani kelawan atas swara Baliya ingsun pribadi ngebakal amboyong tindak ing Bathari Sri Nuringgi. Nanging yen to Kanjeng Rama penemban ora maringake mbuh piye carane manut kawan Pate Kunjara Yaksa ndak paringi purba wasesa. Yen perlu kowe aja bali. Nadyan dadi kuwanda, kowe aja nganti bali. Yen Kanjeng Rama durung maringake Bathari Sri, prastawa dawuh paduka. Nyuwun pamit madhal pasilat. Nindakan datang dawuh perintahipun sinuwun Prabu Atiswara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bareng nganti sawetawis wadyabala. Yo, tak keparengake Pate Kunjara Yaksa. Giatur Nawala wae lah kok kaya persasat kaya cetha saya cetha wayangane Dewi Sri ana ing madune netra kok lha nggih wis mboten maiben sing jeneng wong nek wis kepanduk rasa tresna menika nuwun sewu mula wonten sing ngendikake mangan ora enak turu ora kepenak lungguh ora jenak
niku pancen wis bener. Pun saniki diampet mawon riyin mengke nenggo sowanipun Patih Kunjara Yaksa pripun ngendikanipun ngromo. Waduh, tobat tobat. Lah kok dadi kowe tak samang saya suwe kok iso malih wujuding Betari Sri. Oh, ayo. Siwer. Siwer piye? Ah wong cangkeme kaya torong Betari Sri. Ngene ya lung tak omongi jeneng wong kapanduk rasa tresna iki pancen ngono kuwi. Kowe ya ngrasake dhewe jaman arep entuk mbokne Ipin-Upin iki. Kae piye lek mung bingungi, aku ya tau ngrasake wong kasmaran. Piye polahku jaman semono. Kuwi ya ora jeneng mokal, mula medeni tenan wong nek kena kasmaran karo wong wadon iki medeni tenan. Apa sing wedok ya ora ngrasake kaya awake dhewe iki ya geng nek upama dirasa tresna. Ya ngrasake ne wong wadon iki pinter ndeleke. Oh, ngono. Heeh. Janjane ya ngrasake. Pengen ketemu, pengen sambung omong-omongan. Ora ketang sak teliraman pengen weruh ya jane ya ngrasake. Ning ming wong wedok iki pinter ndeleke. Beda karo wong lanang. Wong lanang iki nek nyimpen wirang kuwi ora iso. Dadi gedabikan kae ya wong lanang sing gedabikan. Sing wedok tenang-tenang wae. Ning jane atine luwih gedabikan tinimbangane sing lanang. Kowe kok kaya profesional banget kok. Kowe jane kasman wong wedok ping pira kok? Wis rasa tak critaku kuwi sing ngono ngomong wong. Mbok ya wis ban ora. Wis talah kon lakonane dhewe. Aku ki ming takon kok. Lah iya, lah kuwi ngandani karo kowe. Jeji mating tilam sari. Sawang Purnama cahyane mones kamantian liringmu pandam kamarutan. Sumbaga anuju prana dredeg mandra rangkung manggugah riman. Rum-rum binarum sekar perdopo mekrok udukmu wangi gandamu ulunging gadung sopo rambatamu mesmo sak delirengan tak bundeli neng koncoting sonder dadi usadaning buyung wong ayu wong ayu lumayan bumi kureping langit orang ana wong wadon ing kedugong rubuhake bebeteng jiwa kalendranku jobo amung siro Batari Sri ing bakal dadi prameswari ning negara ing atas angin ngandel ora. Nek ratu ya beda karo awake dhewe. Aiya. Aku mbiyen ya tau ngono kuwi. Terus mlayu-mlayu ning dalan ming cawetan tok. Ayo kere. Ayo. Ming ponakawan kok karo ratu. Nek ratu tembunge rum-rum bintarum sekar perdopo mekrok. Kudumu wangi gandamu lunging gadung sapa rambatamu abundel ning pancating sundir. Iki kowe iki kawula dheke ratu gandrunging ratu karo kawula iki beda. Ha iya. Kowe mbiyen mlayu-mlayu karo muni tariem tariem. Oh oh. Wah ya wis men niku nganu apa to. Dimula lakon ora sok kaya ngono kuwi. Ha iya. Ya wis Gusti, togo piye? Sampun ngantos sampeyan supe dateng kawontenan menika wonten madyaning pasewakan menawi badhe ngandharaken tembung ingkang sae sastra ingkang wonten sambetipun kalian katresnan monggo kula dhiraken manjing wonten ing taman kemawon mangke panjenengan saged ngudar gagasan wonten telenging taman jagat yo patur jagat pangestu warata kok wonten dawuh bubarna kang padha sebo jenenging Sun Kundur ngedaton angrantu marang suwaning Patih Kunjara Yaksa mriki ngestakaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik toko purna gati ning pananggilan sarut sasundhun ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing perumban cethi manggo ketanggung Joko Paloloro ing samping ngampil pacaraning keprabun kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya tansah reruntungan candrane.
Matur sembah nuwun. Mundutan iki ayo Tin, genti Tin, mudun Tin. Ya. Ngopo kok wis olahraga cangkem iki ngopo? Biar nanti enggak kram, Mas. Oh iya. Apa pemanasan? Wah. Apik. Tomcat. Iku Pak. Iki sing ilustrasi lho, Pak. Sikilku sing siji urung medhun gak dicisange. Rasah medhun ben nang kono wae. Nangane kok sentimen. Oh, tak ewangi Din. Ning wong siji kae jane masalahe. Heeh. Kanca sapa-sapa kok arep during-uring, sapa-sapa arep during-uring ora. Lah sentimen lho, liyane medhun do ora diringi kok aku diringi makdung ngono kaya. Ayo. Meterman. Wayu iki bayangane kaya dream glundung. Ngono piye yu? Hok ayo. Dene nek glundunge nek tiba mbak dong. Men glundungi wae. Caratane kok benak-benak ke. Nah iki benake to mbak iki lho. Ayo. Benakno. Ayo, ayo nek aku tak benake nek aku kok. Lah kowe ya iya kok. Wong dikon kok. Ya ki ora nyo. Ya wis, tak tenaga dalem kadado wae ya. Iki kudu ditemok, ora ditemok ora iso. Wah, iki. Wes. Sa. Apa? Wis iso ditemok ra? Ora, Gong. Mbak tak temoke sing arep ditemok aku, Mok. Mbok elem, Sa. Dah, tega. Hmm. Ngapanya? Apa nang ga? Nang ga? Apa? Mlasa to. Aku nopo niti aku. Ah, wis. Keden peniti kok. Aku ora nganggo peniti lho. Ora to. Ora. Wah, ya diklip ya lara to. Diklip apa? Dapukane si Tatin gandrung si ana. Si ana sing anu jual mahal pokoknya. Mbok kuwi wae sing gandrung genten. Aja, ora serem kuwi. Apa dadi macan gak serem. Atene macan kok gandrung iki cara ngendi ora? Ya. Ya, kula dados menapa menika? Ha Subroto. Broto kok ompong iki piye ya? Ih Subroto wis tuwa. Dek enom ya ora apa. Tuane ngono ki ta? Enenge lakoni ngene ya ngene ditampa benenge ikhlas ngono wae. Ning kira-kira engko metu ora iki? Heh. Saka kono. Broto Wali. Ngene wae. Lah piye? Kita kan kompak saja. Oh. Kita berembuk. Iya. Yeah. Mari kita diskusikan. Iya. Yeah. Langsung kita demo. Kita demo gimana? Kayak ya ya. Lah ya ora. Ya e ya e. Yo, diwiwiti. Ya diwiwiti. Eh, siapa? Diwiwiti. He, sekarang kleru ya. Pedukan gaduk ngono terus brotone mlewat. Eh, dadi pedukan gaduk berang. Ora, ya mung pedukan gaduk-gaduk ngene iki pedukan gedut ngono terus brotone mlengkos. Oke. Ora apa-apa kok gaduk ora apa-apa. Wani ora sih gaduk. Ora tak rungokke. Lah apa? Aku cah geleman e. Eh, kudune jenengan ki dapukane ora gelem kok. Ha iya ora aku. Yo, duduk.
Wah edan. Ora usah cepet-cepet nek mlaku, ora usah cepet-cepet. Suminter. Wah, apik. Kula Den Mas. Mbok ya kowe iki rumangsana. Yen sliraku kuwi ora tresno marang kowe. Lah kula dereng ngomong nek tresno lho. Aku ora ngomong nek seneng kok wis ngomong nek seneng. Kan wis ngerti to, Mas. Wong kuwi dijodhokke karo ramane. Heeh. Kuwi dijodhokke aku gemang. Ayo. Aku ora ngerti nek tresno. Kowe ora sing ngerti lakon ketoprak. Lah aku ora ngomong ngomong tresno lho. Iki dijodhokke ro sapa? Iya. Karo Subroto. Aku lagi nyelok Den Mas Broto lagi ngono kok. Kan Seco Darmo, bapakmu. Heeh. Kuwi kan dutus Brasto Branda. Iso sasak diparingi kekucak. Ning ra bapakmu ra gelem terus diparingi triman ya kuwi Raden Mas Subroto. Ananging Den Mas Subroto ra tresno. Panjenengan mboten tresno kalian kula. Ora. Lah kenging menapa ta Den Mas? Mergo aku calon gumanti adipati ing Trenggalek. Wah. Mula tenanan iki kudu luwih becik sinau ana ing pertapan. Pertapan ngendi? Pertapan Gondo Lumajit. Kita Mas. Den Mas. Apa? Kenapa panjenengan mboten kersa kalian tiang setri to? Loh, aku ki gelem-gelem karo putri. Lah nanging wektu iki aku agak sibuk-sibuk e. Panjenengan sibuk napa to, Den Mas? Aku ki agak ngelakoni topo rame. Wah. Topo rame? Iya, turut dalan bengak-bengok. Mas topo rame iki to Mas. Topo rame iki tetulung karo sak pepadane. Kok aku tetulung marang sak padane. Ana wong kudanan bakal tak ayupi. Payungi. Payungi. Payung, Mas. Heeh. Biyen urung ana Mas payung. Oh iya. Mbak kula dipayungi to Den Mas? Kusik-kusik-kusik to. Lagi yang menapa to? Ngono ya ngono. Ning aja ngono. Lah ngene wae. Mbok ya ngono. Den Mas Rata mbok ora ngono kuwi to. Ngene. Yen kowe tresno marang aku, kowe kudu nunggu 8 dina. Lah kene menapa kok dadak nunggu? Heh? Kok dadak nunggu? Pas puputane anakku. Panjenengan sampun gadah putra napa? Durung. Lah iki mau pengembangan. Oh. Ben supaya ketoprak iki iso nganti esuk. Amarga tiket lan. Hei, ora ana pemain kok ngurusi tiket, malah nawake. Ora. Aku ora tresno marang kowe. Lah ning kula tresno kalian panjenengan saestu lho Den. Dasarmu apa tresno marang aku? Nangke dasare saking ati. Ati kok dasar. Lah kula niku tresno panjenengan saka ati. Wis kok ati. Nek delok rupane wong ya rupane jijiki kaya ngono dadi nek aku ya. Emoh. Kowe kandha jijiki. Ning kowe tresno marang aku. Lah nggih, mergo jijiki niku kula dadi tresno kalian panjenengan. Yen ngono kowe wani marang pepundenmu. Lah kok tak kapake ya. Aja dikapake. Hah? Ampun to Den Mas, mbok ampun niku ki ampun di tak pidana urip kowe. Eh? Kok pidana urip? Emane, emane Pati. Minten? Kula Den Mas. Aku mung ngelingake sepisan maneh. Injih? Ngene. Nek kula mboten purun dielingke.
Broto kok kan polah lho. Ngin. Iki sing nonton ono le gandrung marang Broto. Sinten? Tak turuti. Sinten? Oh, bakule kacang ya? Tapi jenengan milih bakul kacang tinimbang kula? Mergo senajan mun bakul kacang ning atine ora kaya kowe. Den Mas nyemprot lho. Ya untune ora ono ya. Ais kaya ledeng cangkeme kaya ledeng. Iki bar bantu ning nggon kekeringan. Wah. Dadi aku kudu nyemprot. Nggih mboten napa-napa panjenengan nyemprot rapopo tak trima. Kita kok disemprot bang gelem ki? Lah rapopo, suminten tresno kok. Pokoke nyemprot bola-bali suminten tetep tenang. Ening ora ono ya Subroto terus gelem ngono. Ora ono. Piye jane atimu, piye jane atimu? Atiku rumangsa kewengku. Waduh. Kewengku sebab apa? Mergo jane tresno ning dipenggak karo Kanjeng Rama Suseno. Kok mboten sang gagas Rama? Apa kuwi mergo cemburu apa-apa? Mbok menawi inggih ning mboten sang gagas Kang Rama mbok mriki to. Nyai saketi. Nyai saketi. Saketi piye? Sopo ne? Ora ono irang nggih. Ora ono capuke. Cem, minten. Kula Den Mas. Kowe sinau sikit. Sinau gaungguh toto. Lah kula kurang gaungguh pripun to Den Mas? Toto boto. Kula kan noto boto mbok noto ati wae, noto ati wae angel kaya ngene. Sing tak karepe ngono ditoto atine, oh aku ki tresno kuwi mergo kur hawa nafsu apa ing tulus sing ati. Kula tulus kalian panjenengan Den. Tulus niti to tulus. Melu rai. Ora ono, santai wae. Wis malah saya semangat aku. Mboten sang gagas kono-kono, anane mung kula kalian panjenengan. Aku purun nggih. Aku bisa purun nggih. Aku walah. Mako bakul janganan. Lah jenengan ritil wae. Lah wong ya ora gelem tenan terus aku kan kepiye? Aku tak ngendika sik ya. Aja kesusu. Wong kesusu bakale sing mesti kleru. Saestu dik wis dadi anteping. Kowe tak tak barang lho kowe krol. Krol ya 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 ya. Kowe ki krol bagus malah saestu dik. Ayo dibandem penonton kuwi. Sing wibawa kok saestu dik. Sepisan meneh aku kondo. Dadi ping pindho lho iki maksud. Panjenengan ajeng ngeniko ping pira wae aku ora renggagas. Ning kowe tresno terus sing ati. Inggih Kang Mas. Iya, yen ngono. Lho, ora entuk. Bandem. Jangan protes dulu. Kok aku muni? Ya, yen ngono kuwi tegese arek gelem. Yen ngono kuwi agek koma. Oh. Nek yen ngono ki koma, ning iso ana teruse. Oh ya coba. Coba. Ya yen ngono saka kuwi mah. Yen ngono aku tetep ora tresno marang kowe. Lah dene kenging menapa kok panjenengan mboten tresno kalian kula ta Kang Mas? Mergo kowe ora iso nepake atase wanita kok ngoyak-oyak karo lelaki. Priya. Lah apa nek wong wedok? Wong wedok ora kena ngoyak karo wong lanang. Oh nek jedungan ya oleh nek jedungan. Buka umpet. Lah kuwi mergo atiku sing marahi ngoyak panjenengan. Aku sroyo suwe saya mesakake marang kowe. Ya nek mesakake aku ora tega marang kowe. Nadyan ta mesakake ora apa-apa. Ayo. Ra ketang delo ya. Heh. Ora ketang delo. Anu Mas. Piye? Karepmu kuwi dienggo ngaso sithik-sithik lho. Ora iso ta. Aku tetep ora bisa. Waduh. Den Mas kok ampun ngantarnya pol apa pecingan? Aku yang tresno marang kowe ora tak rewangi aku jengkar saka kadipaten. Mergo aku ditundung marang Kanjeng Rama Adipati ing Trenggalek. Sudibyo ngalim. Mbok pecingan sareh to, sareh riyen. Pecingan. Rasa ngoyong-ngoyong ndak semaput.
awang lambemu kile omong sing bab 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 bab. Wis rano teteke Mas. Ngono. Panjenengan mang delok kula riyin. Delok ya mendono. Awang wanita kok mendelok. Karepe mbak aku didelok sikik aja nolak dhisik lho. Kula aturi nyawang Kang Mas. Kula aturi meresani. Meresani ketoprak menika. Kang Mas. Piye? Kula aturi nyawang Pak Suryan. Oh bener ora? Iya. Pak Suryanku. Nek aku iso nyawang mripatmu. Lah sing ora iso? Mripat liyane. Aku mung duwe mripat. Mripate iki mung loro kok mripate liyane. Ah, itu salah itu. Salah. Kalau mata itu bukan cuma dua, Mas. Ah, piro? Ada mata kaki? Oh iya. Ya kan? Aku tetap ora gelem. Lah ngopo? Mergo aku seneng karo ande-ande lumut. Iki anu etok men. Iki sindane iki penonton sing arep dhewe ngono kleru meneh bandem ya. Mula aku tuh ngarek kelir tak duke. Tak tutup. Ayo nembang Dit. Gandrung kok iki gandrung terus ora piyai kakung kok. Senajan kowe gandrung nganti mili lengo. Kok lengo? Aku ora duwe lengo. Ora duwe kok, Mas. Mili ya keringet. Iya. Mili ya getih. Heeh. Mili kok lengo lho. Iya. Arep kowe kepiye wae? Kepiye kowe? Kadung tresno ya ora apa-apa, sing tresno. Hah? Kadung tresno ya ora apa-apa. Ya dong, tresno. Ya kene. Ten Mas, opo Yayi? Aku suwe-suwe iso kasar lho. Bagus kuwi, sip kuwi. Menaikkan tempo. Gelem ora? Ora. Gelem ora? Ora bisa. Kene ngopo kok kowe ora gelem karo aku? Alasane apa? Alasane oke. Apa? Ora mung siji lho. Alasane didelok wong oke ngene iki aku isin. Lah apa jenengan duwe isin? Lho duwe. Lah ngopo dadak isin karo wong-wong ini? Luwe becek pateng ngono. Ten Mas, mau ampun ngaten iku mbok jenengan niku mesake kalian kula ngono lho. Sakarepmu aku surang ndi kok apa-apa. Aku nanti 5 menit wae wis trima. 5 menit lagi. Ha ha ha. Ten Mas. Yo. Rino wengi. Rina wangi dan suasananya kepenak dati hati tanpa dah ini tangannya di to kok takutnya kalian ini lho iya kok malah nangis apa langsung digeret tangan liane melu kegeret tanpa dar tanpa mindra emot to ya kue wanita kok ya kaya ngono kue jonya kali tanganku to lagi yang menopo to Den Mas gue sesok gue sesok kayung yun gatin ngapa kok gatin kok yuk kayung yun ngono ya yuk lah kok kayung yun saya lagi kok belinya so ngapa kok tim udunnya ngene tak wera apa ya? Iya toh. Lah kok nganggung ya? Ngene tak contoh nih. Kayuyo. Lah kok kayuyo. Lah ora gelem lho. Aku risih po krungu ngene. Wah, wes. Kaya arep ambru-ambru o. Mula tanganmu gathokno. Mula nek kowe senenge ngene, diwalik. Terus?
Ya. Kayun. Marang sliramne. Dipresani para kadang kabeh rak yo. Laling semi to. Tansah. Wah tenan ge. Gumawangi. Asine. Arne ndi? Hah? Arne ndi? Kono kaya sepi. Ya ayo ora apa-apa ayo. Ayo. Aja kono, kono wis dudu panggung, panggunge nang kene. Lah aku ora apa-apa dileki kon sepi-sepi aku malah seneng lho. Ayo Adirono, Adirono. Ngondak aku njlungup. Kena daya tarik ing bumi. Tansah. Alemu nonton ya kaya wong angon wedhus kok. Lah ya piye sing bener piye? Ha kok kur ngene iki. Ya, mulane gelem. Mulane gelem ben ora tak dadekne wedhus. Lah ya ngene iki lho. Lah wong jenengan wis dicekel ora iso kok. Iki agek lunyu. Leperet kapan? Eh. Tansah gumawangi netra. Den Mas, wong ngematke netraku lho. Bruwet. Iki lakon iki pelet apa-apa? Apa? Kok oleh guyu nyek iki. Sro ati. Aduh, ditemok dadane. Waduh. Kaleng no, Den Mas. Ame ditemok dadane kok megap-megap lho. Apa? Ambok dibales. Iki menjiwai. Ha iya. Nek kon tadi ndemok dadamu iki lang tok gedhi dibales mek ngono ora apa. Nya bales mek ngono. Mek. Ye, wani ra? Wani, Mas. Ayo gak wis. Adab sana, Mas. Lho, aku ngopo aku ora pengaruh apa-apa kok. 100. Ya, 100 ora apa-apa. Nek diperkarake tatin kowe ning blu. Wae kok kandha demok lho wae. Heeh. Ngewang aku golek dhuwit 100. Lah yang apa piye? Ngapa? Demok. Sing didemok apane? Lho ya sak karepku kok. Aneh konangan. Ya wis aku tak 100. Wah wis jan ono. Bos e manah nganu karo tukang ki. Iya ki. Sesuk ra menyang seton aku. Wis njuk iki. Jero ati kene ya. Kadung tresno. Lho kok sik ngejak gandengan kok kowe? Marilah kemari he sayang. Marilah kemari hai sayang. Sedan sapa? Mah keturarane dian aku iki. Asu brotir kan aja kaya ngono to tan liya apa tan liya tan liya
amung sliramu. Mau ndak nom? Piye piye piye? Purun nggih. Aku tetep ora gelem. Aku ki wong tewajuh. Jenengan mboten eman-eman? Ora. Yakin? Mane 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 man. Den Mas sampun ngoten iku to? Lah kepiye? Aku ki kur tak nggo ben kuwi iso nglalekke aku. Ora iso, nek jebacut nang ati kuwi ora iso dilalekke. Terus karemu kepiye? Ya jenengan kudu nrimo tresnaku. Gelem ora? Gelem ora? Kat kat kat. Ora ana ketoprak kok. Sik. Sik. Ini ada penonton yang tidak suka sama Subroto. Lah ngapa? Iki mau tetap dikandani. Tahuan, tahuan, satus. Ngapa? Ah, aku ora ngajak ora ngerti. Aku ora akon kok. Lah. Ah, aku ndek. Eh, jane jenengan ya tak ngene ya, gelem to? Tak ngene ya penak to? Sing kene gentitin. Aku dadi sander to. Ya kene, sing kene. Cici, loro. Oh, kok saya ngerak, saya ngerak. Saya ngantuk. Aja kaya ngono to. Lah kon kaya ngopo? Ya, kaya uang. Lah iki wis uang. Sliramu. Uang wedok karo uang lanang dadi siji? Heh? Dadi siji? Piye, yeah, piye. Yeah. Nek caleni mah aku. Lah piye? Nek ana apa-apa mlayu angel. Ya ora. Ora ditaleni maksudnya sing ditaleni atine wae. Oh, ati. Antarane atimu lan atiku. Iya, atiku atimu. Wis mantep tenan. Iya. Eh, jane do kepengin apa? Mbok yo daftar gek melu gladen. Sapa ngerti dadekke gendruwo. Iku atimu wae do kaya ngono. Do pengen. Lho kae wong liya do kepengin apa jenengan ora kepengin karo aku? Lho beda aku tetek imanku. Imane kuat ning imine kuat ora? Ya kuwi. Kuwi piye? Ora kuat. Ya wis poke ayo to, kok dilegani. Iki nganggo bubar ora to, Prae? Ayo, nek wis bar nembang kok bubar. Gom kadung tresno iki kok sekolah anggam dadi dangdut to. Ah suminten edan dangdut kuwi. Waduh. Wis kesuwen malah salah kedaden, Mas. Salah kedaden piye? Iso dadi tenan kok. Ora apa-apa dadi tenan. Ning aku tetep ora tresno marang sliramu. Mergo sliramu eh. Ana lek delok menek wit gedhang. Yakin ora tresno tenan? Aja ya, ora. Nek panjenengan ora gelem nampa tresnaku, aku iso edan lho. Aku lera nampa ki mengko ndak dadak gaweke uleh-uleh. Den Mas, ora ngono kuwi to. Iki bab tresno ora bab nyumbang. Mengko saiki ki anggere wis selawe ngejak sebate. Arek bangkrut to lewo. Iya, lama sih. Satemah laras moro ya. Jadi aku mesake marang selarmu nek aku ki ora ndek rasa tresno sesithik wae. Nadi anton jenengan urung duwe rasa tresno mengko rak ya suwe-suwe dadi duwe. Dicoba dhisik to. Ning nek suwe-suwe ya kesuwen. Ya ora apa-apa urung dicoba. Lho, kon jajal sik, dicoba sik. Dicoba. Heeh. Engko winting tresno kuwi jalaran saka kulino. Sik, aku arep nyoba ning listrike giliran. Dadi ora tak iso nggo nyoba. Iki apa to? Ngopo tangane kok ngono-ngono? Kesetrum. Subroto sing asli kuwi tetep ora tresno. Ning iki lho tangan-tangan ki don rite. Wis to, aja kaya ngono. Lamat wos katon tejane yen bom rangkatan sarang aduh wirakan wis
Saya anyep kabeh awakku. Lah ngopo? Iki gagap aja. Hah? Popo. Tapi popo. Lho iki kok Subroto kok tiba-tiba dadi tua banget iki? Anu Kanjengan, Mas. Oh. Aja ya. Aku ki cilik wae ngono. Sak nyatane aku ki jan kaya wong kesiksa. Lah kenging menapa? Batinku tresno ning jane ora oleh. Lah ya mbok apa sing dadi batine panjenengan dilakoni? Ana dalange. Ana dalange wis rasah digubri, sing penting iki lho atine. Oh, jane danten anek iku. Wis biasa. Mbok ana wong ngomong apapun. Apapun gimana? Apa wae. Kowe rasah digok, rasah dilebokke nang ati, sing penting aku arep panjenengan iso dadi siji. Ha ning kuping. Kuping sing ora kuat. Lah apa? Podong rasane Subroto ki kudune ora gelem kok dadi gelem. Ya kuwi rasa dirasake rasa anggo kuping. Ya wis ora tak rasake. Ya wis ayo. Ora iso, aku tetep ora tresno. Lah kepiye to? Baksone akeh. Pacane sarwa Oh.
Subroto wis sekitarnya Subroto wis wis lunga saka panggung. Eh, lunga nggawa ya. Apa-apa. Heeh, terus saya duduk. Suminten wis bali nang gone. Heeh. Kula nggih bali teng gone. Lho, kowe arep tak dapuk ketoprak sike. Ngono. Subroto topo nang alas terus ketekan kuntilanak. Dadi kuntilanak. Ah iya. Sing dadi kuntilanak sapa? Kowe, ya aku lah. Kowe to. Aku seneng tak wedeni aku. Tenane, ya aku go mulai ya engko kuntilanake go bali. Heeh. Ora iki ora tekan semono ya. Wis cukup bae-bae. Heem, ku ndak lakone ora rampung. Ya. Matur suwun karo Mbah Sehono. Sami-sami Mas Sehono. Matur nuwun Mbak Elisa. Ya, ayo teruske dhisik critane Mak. Yo, Nger. Tang samar pamaring sukma. Sinomaya winayu ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong tan kawusa manjemen gubet sanggar sangarup no gandhok sapun nalika semanten pati kunjara yaksa ing awis sanggane purawadya bolong atas sangit pating bleber pating joko tirta mludakaning daratan. Kata lawan bindi kubar kurnangku lawan posor tambur miang suling pepanden dalutak miwa pandiro kakondo mawano warno ing tong Gusti Patih wonten pangendika ing adhawu dening paduka ngawis sanggane Purawadya boleh ngatas angin. Di Gusti Patih kepareng ngabdipun tumenggungan cumadhong dawuh wonten paridamel menapa? Ih, kula cumadhong dawuh. Ih, kula cumadhong dawuh Gusti Patih. Wadya boleh ngatas angin. Ora tak wiji mboko sawiji tumuli rungokno kang dadi dawuhku nok-nok. Dina samengko aku diutus dening Kanjeng Sinun Prabu Atasworo supaya ngaturake nawala kunjuk ya kuwi bapa Prembahan Gembung tanpa sirah ing mapan ana ing pertapan mring cendani jroning pasewakan negara ing ngatasangen dina samengko iki Gusti Mengkeng Sinun Prabu Atasworo nggone kepengin hanyeti marang Prameswari
anjajari lenggaing Sang Noto Prabataswara. Jebul dudu jamak lumraning menungso ingkang ginayuh dening Sang Prabataswara. Nanging wujuding widodari dewaning buga ya kuwi Bathari Sri. Monggo dina samengko Bathari Sri nedheng lenggah ning pertapan Pring Cendani. Tumuli Ratu Gustimu Sinuhun Prabataswara utusan kelawan Patih Kunjara Yaksa. Ginen ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Noto utawa Sang Topo begawan gembung tanpa sirah. Nuh inggih. Lajeng kepareng Paduka Gusti Patih. Kowe kabeh dikeparengake nderek kalawan lakuku. Lonok-non ngestaken dawuh. Wadyabala aja dikendoni nggone dandan nanging malah kepara dikencengi. Mbok menawa ana kesrimpeting laku kabentusing rata. Aja nganti mindu gawe. Iye, ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang mangkato dina iki. Bocah tumenggungan kula wonten timbalan ing adawu. Kowe tak tuding dadi wedananing laku. Lih, ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bocah tumenggungan. Angsa nembakang piniji sangapatya sikra medal kondang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anampi dawuh ira tan wonten kang samya kantun hamung nenggo bendhe bidal wasnya rampung sang apatya ngenya dawu matur dhateng Gusti Patih menawi kadhetip priksa sarta kabidhalaken sawanci-wanci bodol mboten badhe ngujiwani yen to kabeh padha miranti tumuli nembango tengara budaling wadya ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan enjing bidal kumuro saking jroning raja angkung ingkang palakaswa Prabu Sananira Lir Surya Wedalira saka ing jwala nidhi arsa madangi jagat tumunga mungo paning sabocah ing wukir marbak bang sumirat kena soroting Surya Megha lan gunung gunung budaling para wadyabala katon saking Mandrawa titenono wong citra mangsa langgengo Thank you.
Suswiteng Udana Miang Pandra Sarwo Rukmo Prabanyo kang sumerat Obro Prabanyo kang sumerat Kenyaring tejo laliwa sisiring nadit wimbo kekondam re minge Yuping maruto maruto mando saparan mangambar Sukmono mati luwe ana sasmintaning sun jagat wasesaning Ubadara ora mengeta dhisik kakang mati Udawa ayo ndadiake kagiat sira kakang mati Udawa ingsun piji mangarsama kakang patih Udawa lho inggih diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha prating delahan Gusti kula ingkang sinuwuning Durawati Wanter sabdo pangandika paduka amiji dateng pisowanipun ing abdi pun pati Udawa. Kepareng kula cumadeng dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang mati Udawa ya. Kadiparan anggonira ingsun percaya. Minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting goring Durawati kakang mati Udawa. Ngora diake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ing karembet. Nyawa-nyawa jimat kulo, sesembahan kulo Gusti kulo hinggang sinu ning Durawati menawi padu kondangu bab toto rakiting projo satu yang buten badiangu ciwani poro kaulo sami sayek saiko kapti akaryo luguring nuso bongso tuwi negaring Durawati medaipun murabdi perjuruin buten kendat anginipun sami gegeladen ulakri dan ngabrang sawanji-wanji projo padu kata temping marang muko buten badiang kepok unco padu ko Gusti kulo hinggang sinu ingap di ngepatian remuk kasawurno putung semonggo kabandemno diwaji sesembahan kulo
Kakang Pati Udawa karya Bombong Tiasingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno anggone rong adem ngarsaning sun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kirang prayoganggen kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang suwun. Malah dirilan sak samuripun kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata ing Ndorowati. Kakang Pati Udawa ing sun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakno ngira ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Nggarboruji. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi pun Setyaki kawau Prabu. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng kawau Prabu jimat sembahan kula. Dimas Haryo Setyaki ingsun tampa karya Bombong Tiasingsun ora liwat pangestuning sun tampanana lha meniko jimat paripih dayanana ing kasantosan. Atmajaku Samba prayogakno ngira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger. Atmajaku Kusuma Kilatmaka kawula ana nuninggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Samba. Namung kemarin kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Yaya Samba ingsun tampa akarya Bombong Tiasingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana kula pun ninggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakno ngendhara ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger. Samba kawula nok non sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Paranggaruda pun Samba. Nun sewu Kakang Prabu. Ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Kakang Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakang Prabu. Sesembahan kula Kakang Prabu pangayoman kula ing mandura Kakang Prabu Baladewa. Jagat wasesane Ngubotoro wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yo Kresna. Mustak tampa sira yayatur pasegan tumraping pun Kakang akarya Bombong penggaling pun Kakang. Ora liwat pudya pangastawaning pun Kakang tampanana Yai Prabu Ndorowati. Sanget anggen kawula midhatosaken jimat paripik dayanana kasantosaning lair batos kula Kakang Prabu. Mboten langkung ngasake cakno anggen jengandi kula lenggah. Kakang Prabu Mandura, Yai Prabu Ndorowati kaya kurang kepenak. Gone pun Kakang Prapto ning negara Indraraka dina samengko iki, Yai Prabu Kresna. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawang Tawang Tuwangpa. Ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wawa Prabu ing Mandura. Anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yo Samba ndak tampa sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wakmu Mandura tampanana kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan mboten langkung kasike cakno anggen jeng ngendi kula nggawa Prabu Wawa Prabu ing Mandura kula padmajaku Samba kaya ora kurang kepenak praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki Wawa Prabu. Nadan ingkang rayi pun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Dimas kadhangipun Kakang Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Wresniwira. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Diwaji nadan ing abdi pun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji. Kakang Pati Udawa, kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adhau. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah ing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembahing Kakang Pati Udawa. Lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dening paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdi pun Udawa. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala kula aturi paring dawuh Kakang Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yekti Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa.
nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi smuti ngawi Nyokrawati mbau dendho ana ing Praja ing Mandura. Nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening Bapak Sakupa bareng karo Kakang Udawa. Malah akeh panggula wentahing Kakang Udawa ing migunani itu merapi nguripe ing Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawi Nyokrawati mbau dendho pisan. Dene dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa. Dosa apa ing bakal ndak sandang yen to aku ani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa. Mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu, aku ra isin, aku ra bakal owel. Aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa. Wektu dina iki kalau dangan ingkang mirunggan sembahku tanpa nono Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Yo, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Weh ladalah. Isih ketok uwong awakku. Prantik puno. Nek nang omah diwaneni bojo. Nang kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sengkesaken anggenipun lenggah diwaji. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasamunipun lenggah ingkang langkung prayogi, asu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi Indrawati. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Saestu kula dhewang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura. Jagat wasisaning Bathara Waya, turun jagat. Yayi. Banget panarimaning pun Kakang dene mengkono wiya sing pangandikaning Si Adi. Nadya nembe kawiya sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun Kakang. Kaya kejogrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging Kresna, tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang ing Mandura. Sabab ngerti yo. Pendak-pendak pun Kakang sowan ning Praja Indrawati, pangrasaning pun Kakang tan prabeda pun Kakang kundur marang Praja ing Mandura. Semono go mongso kala besok lamun kula wangsa Ndwarawati nedya tetinjo marang negara ing Mandura. Ilangno jigo kelawan pekewu Durgama sangga runggi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati. Yai Prabu Kresna. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya sak mangke kula cemadeng dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ndrawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ndrawati Koko Prabu Mandura. Yai Prabu wonten timbalan ngadhawuh apan kepara nyata dene prabuanipun Kakang ana negara Ndrawati iki sayekti ana wigati ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna. Apa ana palilaing Yai Prabu Ndrawati rada mingset nggon kusuman supaya cetha penampaning Yai Prabu Ndrawati apa ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Kula sumanggaken purbawasis wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Hanjrah ingkang pusita rum kasilring samirana mri sekar gadung oh ngas gandai
manyo maweraras retnaning driya pisan pratanipun kakang kuwi nambani kelawan onenging penggalipun kakang lakar puswatara lama pun kakang ora sowan marang Praja Indrawati mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indraraka kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kewareng tedhak wonten Praja Indrawati lah dalah mula ora aneh yen to pun kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Indraraka luwe-luwe Yai Prabu Kresna. Ndak selake ninggal marang kewajiban menungko nalindra ing Mandura tumulipun kakang budal marang Praja Indrawati. Bareng pun kakang ngancik tapel wates negara Indrawati. Waduh, Yai, Yai, ora nyono babar pisan. Lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Indrawati. Sakwarsa pun kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa tumpa malah nalika pun kakang prapta ana ing Karang Pradesan prapta ning tepining desa-desa ngadesa katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garulukune ngiring raja kayane garap Tegal lan Sawai. Inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Barampun kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Duraka. Walah dalah. Lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur. Nalika pun kakang prapta ning Praja Indrawati, dalan-dalan saiki wis alus. Kabeh katon reja, kabeh katon ijo royo-royo. Malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipadha kabeh banget gone gaweake bombong pun kakang. Wah. Dwarawati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pratikelipun sanggya para kawula ing dipun gulawentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun kakang rumangsa meri. Merining pun kakang ora perkara meri babakan kadunyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun kakang babakan Yai Prabu gone bisa gulawentah marang sagung para kawula. Gula wentah marang sagung para nayaka lan punggawa wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu? Inggih. Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangono pun kakang rumangsa seneng. Dene Yai kacekna bisa minangka dadi makutaning bangsa Indrawati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika krana tetunggalanipun tigang perkawis telung perkara piye negari menika sinebat sentosa menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak negari menika saged kanthi ngarejo menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur Koko Prabu lire piye Kresna negari menika katingal sentosa utawi kanthi arejo
menawi tigang perkawis menika manunggal. Lho la yo, telung perkara kuwi apa wae? Setunggal menika nalindro, angka kalih nayaka, tetiganipun kawula. Lire biye kok iso kaya mengkono? Nalindro dawuh kalian nayaka, menawi nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur, dipun dawaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah, mboten wonten raos tido-tido. Kawulanipun pitados kalian nayaka, nayakanipun pinitados kalian nalindro. Ingin mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal rejo. Amargi mboten wonten nayaka ingkang wantun nggenggokaken parentahing nalindro, tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing nayaka. Ingkang minangka dados lidah sinambunging nalindro, Koko Prabu. Walah dal, becik kuwi apik. Mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon rejo. Pun Kakang melu seneng, Yai. Pun Kakang melu bunga, pun Kakang melu bombong. Dene negarane adikku lanang Yai Prabu Ndarawati luweh tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur. Mergo yen pun Kakang sowan ana negara Ndarawati, sak warsa kepungkur mongko saiki pun Kakang sowan ana ing kene. Mongko ora ana undakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makutaning bangsa Ndarawati kuwi ora iso ngesui marang para kawula. Koko Prabu, berkah pangestu paduka kula suwun. Mugi-mugi Ndarawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadyo ning Praja Ndarawati kuwi ora kok saka Yai Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Patih Udawa. Iki menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata, mboten nate kula inggokaken tartemtu, tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener, kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Patih Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Patih Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi mergo nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhake negara Mandura ora mung ngandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapate kuwi praguta wis dikandhani ora tau gugu. Kon dawuhke apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki le dawuhke marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane? Iki mangke saged dipun dandosi sinuwun. Yo, muga-muga praguta tanpa bidaka ya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten Mrejing Ndarawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng karaharjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing rayi Ndarawati Koko Prabu Kresna. Kula wonten paring adawu. Ngerti yo. Sowan kula ning Mrejing Ndarawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Yo pancen mengkono. Wigatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku. Persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten. Telung sasi wis kelakon tekan saiki, Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welak ing Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal saliring usada. Wis ora kurang-kurangipun Kakang arwahake para brahmana winasih sewa sugata, miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nalika semana pun Kakang nglakoni tapa brata. Wancine anggara kasih pun Kakang sare naritis sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Jroning pun Kakang Nendra mau nyumpena entuk wangsit ing Jawata. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka ing Ndarawati. Mula Kresna, sawanipun Kakang ing Praja Ndarawati iki sayekti mung kepengin nyuwun tulung kelawan Siadi. Tulungana pun Kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun Kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis baji ning negara Mandura eneng pundhake pun Kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulungi karo pun Kakang Mandura, wah bersekno yen to ora suwe meneh pun Kakang bakal lengser ke Prabon.
mergo sakeh keklempakan ing para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa, mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yayi, tulungan pun kakang. Sekar Wijaya Kusuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madangke kana negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake wae aja kuwatir Yayi Prabu. Sidhem truning pasewakan wadya gung tanpa sabawa. Kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandono raras ing ong ong si demat yang dibahasnya panah gunung garing Durawati dari kau semantan tinampi noto yang doroko pangan dari purikoroko yang manduro Prabu Baladewa parandiran datosaken legek jroning driya sang nata ing Durawati Prabu Sri Bathara Kresna mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar wengganten wardu jarawangreca nang durung abang idra durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba yak ngarsa tangping mriku sebabun ampuh apa to kang dadi darunane ora lumacan roh orang sing gabet gajah medha saka wantilan kejawi namung sawanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena wonten mancat panconiti minggah datulaya agarya cingak kang samya mulat mangrombrai para kawula kanca pihak-pihak ana daya mikir jalu dalan jalu dalan jalu dalan Thank you.
sinong mati. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambrakanggeng awito dedenceng dencengan ong jagat awasi saning Bathara Wayapura jagat ilatal. Ora pangling iki kaya majaku ngrandu gumbala. Antasena ingkang sumanana ing Projeng Ndarawati, nggir. Bocah bagus anakku cah Jarot. Antasena padha rajo sapraptamu, nggir. Pangestune Pakde slamet tekan aku, Pakde. Aku ngaturke sembahku katur ya, Pakde. Iya, iya. Tak tampa pangestune awakmu ing Ndarawati tampan ana tak gegem dadiake jimat. Antasena padha rajo sapraptamu. Pak di Manduro, yo, kok lengganing Ndarawati, lu, apa orang itu ini mengenai adikku kok begini gitu? Iya yo, ayo nyuwun pangapura, bilujeng sowanku Pak di, aku ngatur ke sembahku katur, yo, tak tompo, wah, kok koyok katon mencorong men doy, yo untuk sino gawian kene kok Pak di, wow, mulane kok koyok mencirit, bereng neng meripat. Rasa di sawang ngir katulan Karaharjan rawuhipun Paman Setyaki selamat tekaku aku ngatur ke bekti katur ya Paman hi kula tampi dawa sami-sami ngir katulan Karaharjan rawuhipun anggir untuk sino Pak Di Udowo selamat tekaku aku ngatur ke bekti katur ya Pak Di dangu mboten rawuh wonten Widoro Kandang ngir kewajiban kasatrian akeh Pak Di ya sesuk kapan-kapan tak selake aku tak sowan ning Widoro Kandang. Duwe apa wonten geblek. Kuwi lha seneng aku kuwi. Inggih, sampun radi mambu. Yen aku Dupatih tak jotos lho isan. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sapratamu Dimas. Kakak iya. Selamat tekan aku, Kang. Aku ngaturke begitu katur ya, Kang. Tak tampa pangestu tampan ngono ya Dimas, iya. Ndadekake jimat dayanana uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren sowan ning Projeng Ndarawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Ndarawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora preso, tak caosi preso supaya ngerti lelakon sing dumadi ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Oh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake ning ngendi? Andadekake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ke rumah sana, wong bodoh kok ya dadak golek bapak ki barang tekan dalane aku bingung aku lek arep golekku nendi lar takon sapa
Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah saka lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa saka lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sawaning saka lima Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning saka lima. Ora ning saka lima, ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pak Dikresna. Nyut. Sing maknyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki maknyut kelingan Pak Dikresna. Pak Dikresna ki titis sing Sanghyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pak Dikresna kuwi diarani Sosro Sumena tegese Kang Paningal Sewu. Pak Dik kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pak Dik ora preso. Lah saiki tekaku ning papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pak Dik. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake bal kundur ning Jodipati. Ning nek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas, tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwanane kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek pun bapakke wis ora ana, bapak iki agamane apa to, Pakde? Lah kowe iki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak iki ya ora tau salat, ya ora tau. Nek aku ki bingung bapak iki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna, nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Ini nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduke kowe ngerti to watake Antasena. Nek Pakde ora iso nuduke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk. Aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan. Ya wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Dhe Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran mbubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura rembilani karo Pak Dikresna. Aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mloho apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya? Uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde dadi Nalindra sing pancen ngerti sakdurunge winarah kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo. Bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nadya dipintero kaya ngapa? Pintero njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa. Bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal. Ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene,
saiki gentenan bae, gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku sago nduduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu sago madangke kahanan Ndorowati. Kosek. Kok sampean ngendika madangke kahanan Ndorowati iki? Kok diganti sekringe sik. Loh tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati, Ndorowati sing padang. Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tontonan nganggo permana jati. Tontonan nganggo netra batin. Kahanane wakmu Ndorowati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu Ndorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nanti durunge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggrahi tamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Ndorowati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara. Kagatri sangka pirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing ong candak di lho ngerti? Ngerti apa sing dadi sebabe? Ndorowati eneng dayo. Dayo yang butuhke pusaka negara Ndorowati arenggo tombo negarane li ke taman pegebluk. Cocok apa ora? Aku ora wani matur, ora sawedi. Ora sawedi. Jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna. Bareng tak gagapi, aku manteng pangestiku, aku entuk palimarmaning Gusti Ngakarya Jagat. Aku entuk pituduh. Neng kene eneng dayo. Nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebutke dayo. Aku ora nyebut jeneng. Aku ora nyebut inisial. Inisial iki apa? Ini dan itu. Sama-sama sial. Tegese aku ora nyebutke jeneng. Ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng, sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih. Mula wektu dina iki kersane Pakde piye? Apa daya kuwi tak larak metu, apa daya kuwi tak jotosi, apa daya kuwi karmu piye aku mangkep kari manut? Pakde dawuh aku nyendikani. Ora sawedi Pakde. Nek Pakde ngendika, aku ngestokake dawuh. Nek Pakde ora ngendika, aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde. Arepe dhewe panusman ing jajalan sekertane bawane iblis lanat. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maringake wujuding sekar cangkok wijaya mulya ora usah dadakke kongkonan bocah edan iki. Supaya kok nyendhu kalau pun gagang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki daya. Aku ki wong tuwa dibalang liring wae aku krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana daya negara Ndorowati sing gawe peteng ati ning Yai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Ya, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon kakang iki kadhangmu werda, Nata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu, Dhe. Ora apa-apa, Antasena, ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu Rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dinggo dadi sarana waluyaning Purajeng Mandura ngene ketaman pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki janadu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura. Ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho.
metu piye? Lah pirang nomoran. Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono. Engko cegale. Mbangane ora. Aku iki nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pak De piye? Kowe madangke penggalihe Pak De Mundurawati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndorowati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo jatine. Ya nyuwun pangestu, ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya Antasena, wis lenggah payu go Pak De oyake. Iki kok maju iki arep ngopo? Kula menika meri. Lho, meri perkara apa? Kok Prabu menika menawi rembagan kenang Kirantasena. Rembaganipun piyayi lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk nggagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengen to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati sing tok gunake okol dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi digdaya kendel wani ning batinmu ketul, mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ing kula sanget kepengin saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning yo batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Nun, kudu nglakoni. Kelambai nopo? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago, saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa. Poso. Iya, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedhakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji, iya. Tangane sedhakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Saga ngawon. Menika gampil kok mengke kula yasake egrang. Iye.